Pin? Wes pulang pergi. Guys, kita pulang. Kita mau bareng jipuk anu pemirsa, pocing nih. Jipuk menang, awas, awas sih, awas sih. Lombok, emang 1,5 kilo. Oh, nanti bapak tak bagi no pemirsa yo. Guys, ditunggu saja, kita pulang. Mulai dek, terus ya. Market notas dan lain-lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Kipang pemirsa tak jauh hubungan yang cepu yang Jawa Timur kono. Golek duit pasangnya. Nah. Yang golek duit guys pasangnya yang ngonten yang golek duit. Guys tekoma. Terus kayak siluman. Kayak siluman wong e. Rono Rene, Rono Rene. Dilarisin neh. Mbak Ani Ponorogo 1,5 kilo kon ngendum wong 6. Piye? Ora ditimbangan. Gih, aku iki aku tuku timbangan digital iki. Enak iki timbang awake dhewe nggo. Timbang apa? Timbang sikil. Iso piye? Iso. Nek tangki iki gawane nek tuku aku, no? Aku tuku timbangan 6, lha kok gua timbang apa teh? Iwak. Dadi timbangan berat badan kan digital iki. Mun nek iwake sak pira kuwi ya nimbange ning kono. Ning njopo kono pas kita. Oh, Mbak. Aku sing bakul kok aku sing ngono-ngono. Ya wis dan dikira-kira dinuk-nuk wong 6 ngono. Lah dinuk-nuk 6 ngono anggere padha lak wis. Ora apa-apa. Ora duwe anu neh. Gelar sako. Sak cilik ini apa jenenge? Sak cilik gak duwe? Sak. Wis iki, guys. Iki elek-elek lah. Lah suntek. Anu punya sejarah. Engko dinuk-nuk. Ngono wis di anu nganggo timbangan digital. Kalau nyelak main duwe. Nah, aku ditimbang neh, guys. Dan luweh abdul. Aku kudu nek nganu panganku panas nih. Beda ngono. Gak. Ayo bakal lombok. Aku lan lombok. Are bakal lombok. Apa opo kok didol. Ngeteni baru. Apa tak cipuk tak cipuk dhisik? Iya dah. Ini guys, lombok. Lombok iki. Pasti kamu kayak gini. Maksudnya kayak nengkono ya. Karena udah atuh mbak, bener kok mbak. Iki ruso, pasti kamu kayak gini nih bang. Apa piye? Iya lah guys. Kiyo, karena udah atuh mbak. Iya. Timbele adalah gula ke pasar. Iya aku tine. Kiyo contoh ke pasar kok. Contoh ke pasar bisa.
Jadi ini Mbak Jan malah lebih murah ngombok ini iki, Mbak. Masa iya? Ini setan iki. Wah, ini ngandel iki jempret-jempret iki seblak pala. Ndak aku dingi sekelo. Ayo. Timbangan kuwi ngenano, aja ngene lho, malang ngene aja ngejejer ngono kuwi. Alangno. Malang megung. Bat iki opo-opo lombok. Alah. Ora leger. Wis mak nyemuk. Medeni. Ora is ora den Ismaois tok ya kabeh ya sak dulure. Pangan dhewe ya. Iku ya dibagi oleh guys. Amanah dari beliau. Iku kok nek sing komentar kok dibagi kan ning kene. Keluargane Mbak Deni ae. Lah wong iki trek. Sanu iki. Kok ana ngono ya, Mbak ya. Maksudnya kita apa guys? Walah kok tangan emang kok enak-enak. Marmut. Pas aku keman? Anu. Marmut. Kira bisa nyidam lontong. Oh. Oh kok kalau om nyidam. Bojone meteng merai. Sayang pora mbek bojone. Dodol lombok Mas tekoni Mas. Murah-murahane. Kira-kira. Nang aku. Kira tak mau. Ya. Iki kanggone Mbak Ani kebagikno. Pak. Aku mah nganu ya, Pak. Tak kongkon ngeruki genten kesel. Lah tak terus yang ngonten iki pimpindo iki terus mangan nek wong tuku. Ijek e mak urung bar. Lah iki kae njur tok. Wis sesuk lakune. Siji, loro, telu, papat, limo. Wis sing siji gedhi lah ya, Dek. Heeh. Sing akeh. Wedus. Gara wong dijenjang. Kita markir kuwi. Kok anjlok. Kok sok tak imbono ya guys ya. Iya, long isi penting imbangmu. Bare endi? Padahal no guys. Kek endang kek no. Ana kuwe. Tuku lontong kalau guys, mae kek i. Entar ae makane. Telung aku tak karo Perila. Apa enggak? Tuku lontong. Engke no mae cok. Iki tak bagine, guys. Ngedek mbek wong tuwa kan ilang tuwa. Mangan tak dipangan dhewe. Mangan iki tetep yo ilang tuwa. Iki jek luweh, guys, tak. Wis karep. Wis karep pokoke. Papat. Mbak, pas. Yo, sak jemput sak jemput. Iki pokoke sak sambelan. Wis karek kowe kowe sing bakul lho kok. Dirung ya. Dirung lho, guys, pakai bakang urung adus. Amen golek duwe embek wis. Eh, mbok sampe rupane mbletur. Ngorong duwe. Ae. Atur nuwun yo, Mas. Ya, aku nek di Paris ngene iki ya. Kok midere kok kaya bayan. Jadi enam baca, lu banyak jumput sak jumput lu kak, menok abe. Bawa neng kono kisah kilo setengah kita kok seperapatnya kurang lu. Rara. Neng kono timbangan digital. Itu dicolok aja. Nih bah? Dicolok laku nih. Iya. Ini ki orang nek sak perapat kok kono. Wong iki. Wong iki sithik, guys.
Terane di timbangan digital iki beda kok ya Mbak ya mbek anu iki. Dewe ya Mbak ya. Wis ayo dibagekno guys ning gone sapa neh iki? Yo ning gone neh keluargane Denis Mois neh. Ben, denger ya ben denger. Mbak Kemi, Mbak Isma, Mbak Ru, Mbak Deni, Mbak Ni, terus yang satu Mbak Eka. Kene lombok seprakat kene iki. Tinggu sampai soapan Mbak. Sasi. Ini soalnya nganu yo, mandi yo. Wah, ini mau apa? Mau apa? Mau lagi. Kutubani tomat ngono. Wes, saya kita bagikan langsung. Nah, ini nih. Kita ngatus yuk. Karo galek dong, kuih kusak. Mau apa salah tok pilah. Kena virus. Aduh. Nyampluk. Mesan iki. Kok ngono iki kok ora. Bah niki, Bah. Yo. Yo, kok kakek iki lak tambah lane. Iki ya. Wis aku cek telu ya. Wis saya kamu ya, berapa beh? 3.000 iya enggak kira-kira saya bulan cuman selalu iya bah iya bah, tiba-tiba wow. Ini lombok kali mbak Ani kalau rogo tak, ini tak tampan ya pokoknya ya mbak Ani aku terima kasih kayak ini berambang, dikasih apa wah, lombok, sopoy pokoknya tak tampan besok, karet nukono cikalan iya lopor kok tiap-tiap tak opor kak abang, apa kabar? Bu harap elu dijodohi berarti. Aku terima kasih Mbak Ani dikosak kasih sak masak pokoke iki Mbak Ani paling sehat panjang umur. Gula rezeki berkah, muga kita oleh jodoh sing bagus. Wis. Dungane Mbah Di Mbah iki dungane Mbah Ru iki. Muga kita oleh jodoh sing ganteng. Nah, jos di dhuwur sing atos sing ganteng. Antara yo muga gula rezeki berkah. Amin. Amin. Mekah. Amin. Engko ae. Pak MC. Mbah, Mbah. Ben sikil tok. Wis dimasak. Masak. Mbah masak, Mbah. Eh kok melosak mesek. Pak Ari ngene kene. Pokoke mbayani Mbak Anik Ponorogo iki. Lombok, lombok setan, guys, Mbah Kemi. Diparingi lombok setan. Mbah Kemi ben bengok, tak dongakno panjang umur jenenge akeh, Mbak Anik rezekiane. Banyak sekali Mbak Ani. Terima kasih Kyai Lombok. Gimana po masak apa? Oh, tak cari-cari guys, kita langsung meduk guys, cari-cari. Langsung ku melu awah. Sat-sat kesuwen ndang ngono wis. Ndak seprapatan, Mbak. Terima kasih. Londongan nomor. Lomba Ismail. Ayo dikaki, Mbak. Mbak Sita lontong. Pokokno Riko. Kok lanjut ngeleran toh? Ngono ki nek lesu tengah wengi ra tuku, nek ya mene enek panganan tuku. Wis Mbak Eka ben dikonten ning gone wong dhewe ya, Pak. Heeh. Mak, assalamualaikum. Aku sampe ape dang adus kok, ora iso adus. Terus piye, Mak? Begini aku arep jane jenenge Isma untuk nenekan ki, Mak. Oleh lombok masak wong ya Robi. Piye ki? Semoga ya Mbak Ani tambah akhir rezeki nih. Sehat selalu ya sedengane makne ngene iki ya semoga-moga panjang umur sedaya sekeluarga nih Mbak Ani muga-muga paringi ya sehat sedaya wis ngono makne ya. Nek dongane diwolak balik. Iya, minum es ki mau ya pamirane Mbak Ani ki megante tak taro kulkas. Ya, tak balerin nih. Iki satu. Terus satu, yeah. Mbak Isma satu, Mbak Eka satu, jadi pas. Dan Mbak Eka kayak Mbak Eka, wes kok gampang kok di. Kayak kene sik ya kok. Kene dhisik kok sikil tok soalnya perjalanan ki nek seperempat jam. Wes tutup. Wes ngono ya guys ya. Terima kasih ya sudah menonton channel Den Isma Oi. Semoga kita lancar diparingi sehat, seger waras, panjang umur khususnya penonton setia dan Mbak Ani muga-muga diparingi sehat, seger waras juga, panjang umur dikabulkan. Apa, Mbak? Niate
urusane lancar. Lancar rezekine, muga-muga anake dadi wong sukses, dadi kebanggaan kedua orang tua. Ngono Mbak Deni dan Mbak Isma pamit. Becik utawa ketara ditunggu apik aja sampai ngelaran mulya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.